Wah iki, nah iki. Monggo, matur mila. Lekahe wong budal rondo kentangane padha digawa ditutuk karemu ben desa supaya aman saka bebaya sesusu nggih mosok nang omah padange lampu lilin niki Oklek niku ada pesan untuk Pak Lurah juga. Padange lampu lilin mobat mabit ketera angin ora gampang dadi pemimpin elingo rakyat sing miskin engko nek nganggo musik malah luwih enak. Iya. Ini Oklek ini khas Bojonegoro ya. Kita memang harus terus berjuang untuk menunjukkan Oklek Bojonegoro sebab jangan sampai Okleknya nanti tergeser oleh Daul. Apa tongklek itu loh. Ya, kemarin sudah bagus ada upaya dari Dinas Pariwisata dengan menampilkan Oklek meskipun pesertanya banyak yang pakai musik Daul tapi Okleknya tetap kelihatan. Moga-moga Bu Emi nanti bisa mengupayakan Oklek nyel Bojonegoro. Enak setan atau kiper apa? Setan atau kiper. Matur nuwun Mas Agus, Mbak Lila. Bu Lila atau Mbak Lila iki anak dewi. Mbak Jeneng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awit menika tasih swasana riyadi. Kula datang mriki ngaturaken minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir batin. Ugi saderengipun pun sewu menika kathah senior dalam sastra Jawa kula piyambak dateng mriki pun undang kalih Pak Heri ken nepungaken masalah ukrik sak bisa-isane. Duka saderengipun mbok bilih mangke wonten klepaton. Sekedhik menika awit kula niki cara badhe nyanyi kedah wonten laras tae nada kula beto sulingan. Milih tabu ya. Pun diwiwiti Mas Agus wau nggih. Padange lampu lilin niku enten cenggakane. Tuh, Mbak Lila biasae. Mobat mabit ketera angin. Ojo enak dadi pemimpin. Tuh. Ngilingono rakyat sing miskin. Gong. Iki nembe video nek ndori iki. Iki digendengi malih nggih. Katut kocol aprenggondani. Ana Petro irunge tugel. Nek semoyo ojo blenjani. Nek kepet
Ratu atiku mangkel. Anggur manis wowoan mentah. Ngundha loro cebloke limo. Mula nek tandane kowe sik cinta. Liya dina nang Bojonegoro. Gelas pecah ketiban palu. Disingkrehno akeh wong mlaku. Mula isih sekolah tregepo sinau. Aja gedhekno keluyuranmu. Kula nyuwun tulung niki ditake. Wis cetok. Tuk. Ya, kuwi mikir. Kelingan zamane kampling kundal gandul arang disanding pancen anane mung kang manting ning mestine akeh gunane sing penting jalan do tondongan ditangking ditutup bareng nganggo irama senajan asale mung saka beng pancen penak yen dirungo Sithik kula tak niru-niru kados Mas wau. Padha apa gedhe Mas kekuritan ya. Angsal Mas, enten wedal. Oh nggih. Kepingin ya. Niki tugas tiyang tuwa. Terus mriki. Mboten kok video. Wong tuwa. Wong tuwa uga kinaran bapa. Ing saben dina mung tansah ndedonga nyuwun marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Amprih anak-anake bisa urip mulya. Isih mulya yen anak-anakmu isih gelem sanja. Kabeh mau minangka surgamu ing donya jalaran anggonmu mulang pancen miguna. Wong tuwa apa isih bisa nyawang rupa kang ana jalaran beda banget karo rikala semana. Yen disawang pancen ora beda. Sumiliring angin tansah gawa tetungga. Donga suci kang bisa diucapno. Tulus ing ati senajan suwe ora katon ing mata. Ning tumuju marang anak. Anak diben bisa pono. Nyengit gumuyu kegojekan lan murka kabeh katindakne. Dimen bisa sempurna piwulang kang luhur. Dimen ing tembe dadi manungsa kang lebdo. Ing pangajab bisa dadi pendekaring bangsa. Wong tuwa karepmu ngoyo kaya wong muda. Ing batin kepengin mrono-mrono
nanging ragangane wis ora kuwawa. Rina wengi tansah memuji ndedonga kanggo sebab sekabehing para mantan-mantan sisa mugia urip luhur lan miguna kanggo sekabehing sesrawunganing tangga lan keluarga. Cep menengo aja nangis, bapake lagi nyambut gawe tole golek sandang lan pangane kanggo nyukupi kebutuhane anak bojo lan keluargane. Matur sembah nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa.